kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. Ya aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe ya. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gendul meneh iki. Matur sembah nuwun no. Iya. Ayo karo ngaturke tetembangan. Ya. Alon-alon maton kelakon ya, Nger. Ya. Oh nggih, menika ugi wonten Nawala. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Oh nggih, matur sembah nuwun sing rawuh ki Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Ketua DPRD beserta anggota yang hadir, Forum Koordinator Pimpinan Daerah Kabupaten Ngawi, Forum Pembina Kecamatan Pak Camat se-Kabupaten Ngawi, pengurus DPC PDIP Kabupaten Ngawi, pengurus anak cabang PDIP se-Kabupaten Ngawi, Kepala Desa se-Kabupaten Ngawi, warga masyarakat yang hadir. Yo. Gi eneng meneh. Nggih, sembah nuwun katur dumateng Bu Limbuk sak rombongan. Serat menika saking kula Bapak Suwarno lan sedaya grup Blantik wonten Ngawi. Dalu punika kula badhe nyuwun gending pepiling mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paringi kesehatan. Amin. Matur sembah nuwun. Ya. Ana neh ora wis. Habis no. Ya. Diaturake monggo pepiling. Pepiling bawane sapa? Mengko pepiling iki apike bareng kok nok. Ya, men kompak ning bawane diurutke wae. Oh iya, saka mepet awake dhewe iki Mbak Lia, ya Mbak Aprilia, Mbak Cumpe. Ya. Sinden kok jenenge Cumpe. Karo Mbak Iin, Mbak
Kabeh pokoke komplit tekan mrono. Ya. Monggo diaturake. Wiwit Mbak Aprilia iki piyai saka Magetan. Ya. Monggo. Neno. Ya. Rukun Islam. Digedhekke mike. Dilus-lus. Iki lho puterane iki lho. Enone. Ya. Kang lima niki. Ya, stop. Gentenan, ndak ora komanan doan. Ya. Neno. Neno. Aja pada ditinggalke. Neno. Gejejere Mbak Iin. Ya. Rukun Islam beda suarane, beda power men. Ya. Nek Mbak Aprilia, Mbak Comba iki powere lirih. Oh, sinden sing ra tau omongan. Nek Mbak Iin kuwi mesti wong desa, sebabe suarane seru, mesti anggere prei terus minggu sae mrit kae. Ayo. Romyang. Aya. Iya. Ya. Neno. pindah darah niki, Pak. Durung apa-apa kok wis pindah. Teneh ra sida. Sahadate Kang angka siji. Ayo jejere Mbak Tatin. Ya. Mau pas pembukaan limbukan mau kok ya sing dipilih sing lemu-lemu to. Panggunge oyak e. Heeh. Nggo joget megal-megal kene iki iso mak guyu-guyu waduh. Ya ora apa-apa. Mangga. Kang angka loro salat Dene kang telu jejere Mbak Neti. Ya. Ramadan nindake poso. Ramadan nindake poso. Terus Bu Pras, ya sing neng nggon tikungan. Ayo, tikungan piye? Kae pas nggon tikungan sinden. Ayo, cilik dhewe. Kapat nyakat Ping 5 ngibadah haji. Ya, jejere Mbak Ayu di terakhir dirampungke terus kur mlebu pepilingno. Ya, monggo, ya. Rukun Islam sampurna. Ya, monggo, Cok, pepiling dados.
Saka sapa, Mak? Saka Bapak Suwarna, ya, lan sedaya grup Blantik wonten Ngawi. Ya, nyuwun lagu pepeling wis diaturake, Nak. Ya. Apik iki mau. Iya, wong iki ngelingake awak dhewe supaya manembah marang ngersaning Gusti. Ya, pancen ngono ya, Mak. Ya. Ayo dibacutake. Ya. Ana sing kepareng nyuwun sesideman. Heeh. Diaturake dhisik. Ya. Sapa sing kepareng nyekar jumeneng? Mbak Compe. Ya. Mbak Compe. Ya, ayo jumeneng, Mbak. Malah kena ngapa mripate? Oh, klebon idepno. Iya. Spote, Pak. Spote ya. Spote ca. TikTok. Ya, mangga spote. Yuk. Sithik wae wong ya wonge cendhek kok. Iya. Nggih. Ya iki. Iki kan metune SpongeBob. Apa? Lagune SpongeBob iki, Pak. Lah ya ora apa-apa wong sampean ya mung kaya sabun kaya ngono ta. Iya. PS4. PS4 ya apa? Paguyuban sinden 150 cm. Iya. Dadi cendhik banget ya, Mak. Iki ana pirang-pirang iki none tak jejer apik iki kok. Iya. Kae malah 120 cm. Iya. Sing endi? Sing nggon tikungan kae cendhik banget. Ha iya, wong wis wonge cendhik ning tikungan ayo ora. Heeh. Mbak Compe. Ya, jenenge asmane Mbak Compe. Iya. Asli saka daleme ngendi to, Mbak kowe iki? Aslinya dari kota Purwodadi, Pak. Purwodadi, Jawa Tengah. Iya. Waduh, basa Indonesia. Iya, Purwodadi kok basa Indonesia. Ya ora apa. Purwodadi kota lho, Pak. Kota. Kota piye? Ya Purwodadi itu kan perkotaan. Ya ora ya kono ya. Kotane nek omahmu mesti pelosok, mbok yakin. Yaitu dari Simpang 5 itu Mengitan terus, Pak. Iki ketoke wong modern ning jane isih kecampuran desa no. Dadi itu Simpang 5 Mengitan. Iya. Terus omahmu sebelah ngendi? Itu masuk Kecamatan Wirosari. Oh. Terus ada enggo-enggoan itu anu, Pak. Ke kanan. Ada enggo-enggoan ke kanan. Deket Bledug kuwu, Pak. Oh. Objek wisata Bledug kuwu, Pak. Heeh, sing kae lho nek ana swarane mak gludak-gluduk nyembur lumpur itu ya? Iya. Oh. Penghasil uyah rosok, Pak. Penghasil apa? Uyah rosok. Oh, alah mula ket mau ambune kok terasi tok. Heeh, ya ora apa-apa. Mbak Compe, ya. Ini ada yang minta, engko ndak dikira ora iso basa Indonesia. Ini ada yang minta lagu Sesindeman. Coba ditembangkan. Ya. Wah, lah ini ada Mas Nanang Tunanetra itu kalau nggak dicakkan tuh ya. Siapa? Nanang Tunanetra. Oh ya, ora apa-apa. Nanang Tunanetra. Ya, iki sing Ayo buat gawe, Le. mesake ora aja di. Ya, kene. Tapi sesuk sangoni raketang 50 ngono lho, Pak. Tak, wah, nek aku nek nyangoni kuwi malah akeh. Mula sregep nusul aku. Iya. Ya nggo penggayutan ora apa-apa. Iki ya penyandang disabilitas no. Ya. Diutamakan, Pak, disabilitas. Penyandang disabilitas ning gelelenge ra jamak-jamak. Lho. Aja tok beda tok. Mesake ora. Wong dedeg piadeke ya padha ngono kok. Ayo dikak anu wenehi mic. Ya. Ya. Iki lho. Malah gedek-gedek. Ndak ngonone puweteng e. Apa? Buatan enten siaran ulang pun. Nggih, sampean kok ya tekan kene lho Mas Anang. Nggih, saderenge sugeng dalu Pak Seno. Nggih. Sehat Pak e? Sehat. Nggih. Ya kula niku aku ngewebut numpak sepeda motor ki ambak ngantos peh. Saestu, Pak. Masa numpak motor? Peh numpak motor kula playokne 80 niku, Pak. Wong ngene iki apike di apa jenenge? Dikasihani apa dikeplak sirahe no?
Foto, kula nek sing anu panjenengan pokoke manut. Manut pripun sampean iku wong cetha ora weruh kok numpak motor. Lah arane mboten semerep tapi nek kalih tiang ayu-ayu niku nggih awas niku lho eleke, Pak. Sampean? Nggih. Ah coba sakniki nek sampean ngerti wong ayu, Mbak Cumpe iki bentuke piye? Ya lemu apa kuru apa sedengan? Ya nek Mbak Jumpe niku nek dedek sami kalih kula tapi awake nggih sedengan to, Pak. Waduh ya cacat. Penang. Lah soalnya kan satu hati to Pak nek kula. Wah. Ah raimu. Kaya ngono wi. Wah, ngelena pangendamu tak aji jaran goyang kok kanthi lara aku lho. Jare liar goyang piye? Apa iso? Aku nek angenekke wong wedoki mayar lho aku. Piye nek goyang piye Tak jajal? Al-Fatihah ping 40 karo tak tirakati mesti kenek lho. Mesti kantil. Aduh gayane kok ya. Heeh. Mas nak sampean asline wau dugi mriki numpak napa? Niki takon tenanan ora diwangsuli sembrono. Nitih sepeda motor kalih rencang kula. Oh, rak ngono sampean sampean mesti bonceng. Wah, nek kula gonceng niku jurusane akhirat niku Pak sing mesti, Pak. Sampean iki boncengke apa bonceng? Nah, nek kula sing mesti nggih digonceng niku. Nah, ya syukur muni kok mlaku 80 kaya weru-weru wae. Wong tak takoni speedometer bentuke kaya ngopo rung karuan dong kok. Iso muni mlaku 80 ki speedometer bentuke kaya ngapa? Nggih kados kula niku lho. Anjen cah ngeyel. Heeh. Dibawani Mas. Nggih. Nang, ya. Kula ngampil catetane Waranggana nek. Wah. Ora ngoco ora ngilo. Lho, lele ngoco ki piye wong ngedope ndak mekan. Ndak murah kok ngoco ki. Mas aku. Pakai tanya, catatannya. Wah, apa ketulisan cuwilik Sing mbok cilik? delok malah dodo nang. Ora cuwilik cilik iku lho. Metame jebang bayi ya Allah. Wetengmu kebun. Engko kaya aku malah kacau. Wiwitane. Wah, suarane lho. Nggih ngapunten lho Pak, ngeten iki nggih tasih ajar Pak. Saestu kok. Kula mboten saged napa-napa. Iya. Ki arep posok wuta ki tetep ketoke kecemplung neraka ketoke iki. Mergane sombonge iki lho. Mboten lho Pak. Asalahe kok kowe omonganmu kemetak tenan lho. Nek carane Yojo iki kemetak. Lah nek mboten ngeten kula jeng napa nek mboten garapi jenengan ngeten iki. Ah iya. Handerek sang peke. Oh, wah. Priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha Getih. Aku nang Yojokono ya kerep lho ngedeke penyandang disabilitas ngene iki ya. Piyai poke sing wuta-wuta. Ya ning do demenake. Ya. Lagi iki aku ketemu wong ora weruh kok glelek. Iya. Wong ngeten iki nggih karepe tok, Pak. Cara dinyatakne mboten saged nek kados kula ngeten. Lah gene kok mau nyekel HP barang ki apa weruh sampe? Ya pripun to wong niku aku kula kan balesi niku lho. Apa? Wong kula kan mantun tumbas pulsa lha niku kan kula sampe niku geger kalih sing sadyan pulsa niku lho. Lah mergane apa? Lah wong kula tumbas regine sak menten kula sukani arta sak menten. Lah nomor kula disuwun tapi tirosipun mlebet mboten krasa niku, Pak. Apane? Ya tirose pulsane pun mlebet lah tapi mboten krasa nggih mboten beto barang niku kula, Pak. Nek sing jeneng tuku pulsa ku ora nggawa barang, mlebune ya ora krasa mlebune HP sampean kok. Lho lah dadi niku lek tumbas napa-napa niku lek beto barang beto anu niku mboten lho Pak tibake. Oh, ayo sampean ki wis ora weruh goblok. Nggih kula jane padha goblok kok. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir
ning pabrike Pak Kondang kara ketemu aku sore. Ya, tak jak ngopi. Bar nyeruput kopi gayane muni, "Wah, Pak mak biar." Sing mak biar ki apane? Nek perkawis niku kula nggih ngenapa ngantos mripat kula ajenge diculek kalih rencang kula nggih perkawis niku. Amargane Bar ngombe kopi niku piar mripat sapa wadang ndeloke nang rene tak culek ngoten. Sakne. Kula ajenge dijak gelut kok. Mripate Nanang niku asline kesipiten kok, Pak. Hah? Kesipiten ngoten lho. Oh kuwi yo ngece ora. Ora sangece. Turunan Cina nggih ya. Kowe nek rabi karo cumpe anak-anak Kurawa lho tenan. Oh ngoten. Wah, damang. Maksud loh. Oh saya sudah tahu ya. Adus Tarata iki ora weruh tadi. Nggih. Anak-anak Kurawa. Dustarata kok cilik, ireng pisan. Heeh, urung sing penting kasih hati to. Ini lak ndak ro kasih hati diri. Lah. Brakan ngono Nanang. Ya titanono. Wis to aku mbok apake wis mandot. Pokoke tak pate kaping 40 ora golek aku celuk aku. Iya. Golek meh bacok kowe ya. Sing wis ya jelas golek wong nagih hutang kok. So, Lali to tekan ndi? ora gak lali. Swara kurang bermono ning wasis ngongro. Iki nek kowe esuk nek nembang diganti cakepane. Napa? Mata kurang permono. Oh, pun kok ditukani sing gamel lagu lho. Allah. Pak niki live streaming lho, Pak. Niki mungkin ditukani kalih sing ngripto lho, Pak. Kaya Mbah Sukron. Lah nggih to. Aku tak matur aja kuwatir. Iya. Nek sing nyanyi awakmu ora apa-apa nah. Men khusus kowe kok mata ngoten to. kurang permono ning nek omong Allah. Oh alah. Astagfirullah ya Allah. Kayak ngene kok ya urip aku iki. Malah ngelokke awake dhewe. Lah nggih to. Lah pengen mati po. Ora sego beras ya enak kok. Wong wedok ya enak lho Nang. Wis suwe. Ayo muni Suwe, apa? Pak. Wis suwe kok. Wis tau lah. Tahu ya ndak tak dudohke kok. Iya. Angungrung marang bendara ya Sulistya pijer ngincangake alis. Ndang kowe ngincangake alis piye, Dang? Ya, mosok ngene. Kok malah medeni ngono Nang? Lah ya, aku ya mari ndak tahu ngerti, ndak tahu roh lho. Ora tahu nyawang ya. Pak Seno, tangklet Pak Seno, Pak. Ha tekoni cara diduduhi piye lah ngematke wong ndak roh kok. Ngincangake alis ki alise munggah siji. Heeh, munggah siji. Ora sak matane. Aja telapak matamu. Aja godolanan to, Mak. Aja telapak Lah wong kuwi nek godolanan senenge ra jamak-jamak kok malah. Kuwi ki nek cara tawon dilangin tupe terus godolanan. Iya. Yo. Terus tresno Ya. sesideman. Ya. Monggo Mbak Retno. Kowe ning kene joget ya Nang. Oh, ya oke. Gantian, kok tenang. Luwih becik paten ana timbang pepisahan. Wangi samudana arang kulawarga.
Sena liwat kinjanging alis Nadyan bocah gunung kadukohan jerimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mabrung rubuh karep ya urip ana kutha gedhe Gincanging alismu kuwasa hangglandang rasane atiku nadyan wis king serius aku isih mampu ngladeni urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah isine kowe apa wae nadyan sesithik
sesideman sampun katur Pak Seno. Sampeyan iki lho ajar iki ya apa kok ya iso sesideman barang. Wong niku nggih anu napa nyetel teng YouTube niku lho Pak. Oh. Ya iso nggih Pak. Sing Bocah marah kaya ngene iki iso ndudul YouTube barang lho. sing marah ya dirimu no kok. Rasudi. Nek le marahi sapa? Mbak Retno Licumpe niku. Dimarahi apa? Apa disukani gembolan kok punan. Oh, ya wis syukur nek iso nonton. Lho. Nggih. Nonton YouTube iki sampean napa ndelok napa? Sing mau delok apa nang? Niku nek kula niku muni nonton niku damel variasi, Pak. Oh. Jadi adate nek teng YouTube niku nonton. Nek teng YouTube ngrungokke mengke teng radio lah. Iya to maksudnya Pak. Lah lek yang YouTube iki kudune adate nonton. Lah lek aku muni ngrungokne YouTube ngono ku ndak diguyu wong. Heeh, ben ketok nek mripate weruh ya. Padahal ya ora roh tenan. Heeh. Nyanang tak sangoni nya. Waduh. Wis. Wong nyanyi ngono tok entuk sangu Pak. Ya ora apa-apa kok ya, nya. Nggih. Tuku kacamata. Oh. Guyu malahan. Wis tampani. Ya, tanganmu maju. Nah, nggih. Oh, nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh. Renang. Ya tenang ae engko dirimu tak gonceng ngono. Sto jangan kuatir sayang. Sangane pira nang? Sangane pira? Rahasia. Masa aku gak bokei. Oh, tenang ae engko nanti tak kasih sayang. Raimu. Ya Mbak Cumpe ya ora tok kei tenan to. Kula sukani mengke. Oh iya, aja lali lho. Mboten kok lali. Sadèrènge anu Pak Seno. Apa? Kula ajenge tangklet kalih warga mriki mboten enten sing pados tiket swarga kados jenengan. Piye maksude? Oh, mboten anu to, Pak. Piye maksude? Pados tiket swarga kados jenengan niku wau lho. Mumpung tiket swarga tasik buka lho. Nyawer kok piye? Oh, kok digenahne to, Pak? Maksude kok nyawer ngono piye? Kula enggokne kok ya jenengan blesne pripun? Mbok wong ki rasa dadak tok tedhe ngaling-aling. Iya. Nek sampean nyuwun niki Gojek kok, Pak. Piyai kene iki rasa nyawer kowe wis jurusan swarga kabeh. Wah, semerep kula nek percaya nek warga mriki wah wong Pak Bupatine barang nggih bagus sak Pak Wakil Bupatine Pak Lurahe kok percaya nek kula. Kok bagus iki kowe weruh apa piye? Oke, tok melo-melo niku. Bali nggone. Nggih, matur nuwun Pak Seno. Heeh, Mas Nanang. Lho, rak cenanangan to. Ora liwat undak-undakan barang. Lah, nabrak sego. Oh iya senengane bebeda. Ora eneng sego kok nabrak sego. Kuwi ngarepmu ki dus-dusan. Demeken. Kuwi lho ngarepmu kuwi lho. Ngeyel ora, domongi kok kotak-kotak kaya ngono. Salon kontrol. Nek dikira dus-dusan mbok menawa gelem ngletak barang. Iya, aja disembranani mangke. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum. Nyuwun gending kutut manggung dipun bawani ingkang nyekar Mbak Ayu. Mugi Pak Seno tetep sehat mawon. Gending menika kagem penggemar budaya Jawi saking Bapak sapa iki? Haji Daswiyono. Ya, penggemar berat streaming YouTube setiap hari tak pernah absen. Yo ya. Matur sembah nuwun saking Sukamara Magetan. Oh ya, matur suwun, Mak. Engko anu apa jenenge iki kutut manggung diaturake saiki apa engko no? Sing jeneng Ki Lurah Gareng, Ki Lurah Petruk, Ki Lurah Bagong wis metu ket sore. Ketoke mengko gara-gara ya ming disaruki tok, Mak. Oh ya, nek ngono diaturake saiki ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Men dinggo anu jenenge tombo jam pisayah para lenggah. Ya, ora masalah. Ya, diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya, ki eneng sing nyuwun saking Magetan. Oh ya, Mbak Ayu Purwalestari. Nyuwun kutut manggung. Ya. Nggih, Pak. Heeh. Kula ten mriki napa ten riku? Jumeneng nok men ketok pasuryane nok. Ya. Eman-eman rupa ayu kok diman-eman. Ya. Monggo ora apa-apa karo. Nggih, sekedap nggih alon-alon nggih, Pak nggih. Ayo aku yo ngerti nek awakmu ki ora imbang dadine ya. Maksudnya mboten imbang pripun? Ora apa-apa kok, no, wis ora. Ah, mboten dijelaske. Ora arep jelaske. Ya. Aduh, Ya ora kecantol. imbang ketok ngono.
Ambruk, heeh. Napa sing ambruk? Wonge ngono lho nek wong ora imbang ki ra ale mlaku uyug-uyug terus ambruk. Iya. Kula imbang kok. Oh ya wis syukur nek imbang berarti wis padha. Heeh. Monggo. Apa to, Pak? Diaturake kutut manggung. Ya. Lah niki mangke mbegogok nriki. Sapa? Kula. Ora apa-apa, jengkutut manggung sing jeneng piyayi nembang iki kudu profesional. Iya. Kudu men iso disawang pasuryane. Dadi ling ngrungokne kutut manggung luwih enak, luwih nyaman kok. Ya iso nyawang karo sing nembang. Ngono ya. Iya. Mangga diaturake. Panjen yo khusus klasik Mbak Ayu. Ya iya. Ning Oh, ki neng meneh Nawala dari Laskar Ngawi. Semoga PD Perjuangan solid bergerak. Oh iya. Lagu Gubuk Asmara. Wah iya diaturake mengko mak. Keringan Hanggung nyama manas bocah iki jane jek cilik. Oh, umure selikur ya yu. 24, Pak. 24. Ya, kaya wis sepuh. Ah iya, ya wis manep kok no. Napa nek sing menep? Berarti aku mbiyen ki mayang ki dhek isih cilik ajar nyinden. Ya. Ngger melu nyinden tak dusi, tak kosoki. Heeh. Barang saiki gedhe tak dusi angele ra jamak-jamak. Ya sengara gelem. Mongko aku telaten lho nek ngosoki. Iya. Ya wis ben, ya wis ben. Pun iso dhewe kok ya, Pak. Ben adus dhewe. Aku ya.
Ketek kung Hop yuk. Ya, ngopo? Ki sinden sing ngisor-ngisor ki men do manggung. Ya. Ora mung do tengak-tenguk. Wit saka sapa? Wit saka Mbak Lia. Ya, cukup manggung tok mawon, Mbak. Ketekung. Monggo. Lho kok malah mengkurep? Ora jukuk mik. Oh, tak kira. Mike tebih ten kono. Nggih. Ya. Mangga. Ketekung. Wo. Kong. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Iya. Ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. Heeh. Iki wis Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya. Jejere iki. Ya, kutut saka Yoja iki nak. Ya saka Kulon Progo. Ya. Mangga, Mbak. Ngandel ora. Ayo, Ngopo? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya, seru. Marem. Terus coba ya apa? Ketekung. Wah, nggo lomba jos. Kong. Sip. Ya. Kong. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Muni blekok ngono enak. Iya. Wetu ya. Ya. Kutut kok. Piye to? Ora apa-apa, kutut kok semono nek plangkringane ora glugu ora kuat. Iya. Wah. Ya. Wah, kutut aleman. Ya. Ora apa-apa kutut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya. Yo. Gagak. Udu. Kutut kok ireng. Ayo. Kong. Ya. Sip. Ya, yo jejere iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep kutut kok ya. Kutut Jawa iki cilik ning suarane jos. Kutut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Kong. Iki kutut blesteran ro asu. Ha. Kong nek jenengke kong. Jejere, ya. Kong. Oh, iki kutut. Kong. Kong. Ya. Kong. Oh. Kong. Wis. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Sri Monggo. Ya, mangga. Ala mangga. Neno. Midanget ing
Mangga dilebokke. Ya, ya. Mlebu nang gendring. Heeh. Ya. Sare sare ya bebek ketut manggung jaluk jaluk ngombe Ricikane volumene ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak. Ya Mbak Ayu. Omben ngrungokke kutut manggung ya kudu sabar. Mergo mundak-mandek dadine suwi. Ha iya.
Matur sembah nuwun. Ya pamununan saka Magetan. Nya sawerane Mbak Ayu. Ya ditampani wis ngadeg ning kono ya, matur nuwun. Ya mblonyo sikile. Ya nek kesel ya mak iya. Ora nganggo joget ming kejejer tok ya ning ora apa-apa. Heeh. Ming kari rong lagu nok. Ya. Apa podang kuning karo gubuk asmara. Ya sing diaturke. Ayo Mbak Lia. Ya sing saka Magetan. Heeh. Iki ya anu nok apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Kader PDI Perjuangan. Oh iya. Monggo. Nggih, pripun Mbak Limbo? Napa? Pripun? Wonten dawuh. Dipun supados ngaturaken tetembangan milih salah setunggal. Napa gubuk asmara napa podang kuning? Ya. Nggih. Napa Pak? Podang kuning. Podang kuning. Nggih Ya. kula nggih nyun sewu nderek dedonga Mbak Limbo Byung Nggih. Cangik. Mugi-mugi pilkada mangke saged lancar, menang, sukses nggih. Amin. Bapak Oni sekalian Bapak Anto, amin. Nggih, wah jan. Iya. Monggo dipun aturaken ya. Podang kuning. Ya. Neno. Napa? Langsung. Napa? Langsung langgam. Langsung langgam napa dibawani riyen? Oh, senes kula lho, Mbak. Iya, para lenggah bawa lho. Heeh. Nggih niki kalih ngepek. Mboten napa-napa. Ajeng ngepek sinten? Ya. Nadyan wujud temung paksi Nadyan wujude mung peksi. Agawe kawita lini rada serak suarane. Lah kuwi nek ning Yoja tambane gampang. Wedang wuh. Oh. Tenan niku wonten teng daerah Imogiri mang tumbas wedang wuh. Ning nek entek ya dadak nyaponi sik. Ha iya. Dadak nyaponi piye? Goleke wuh sik. Gawe wedang. Plastik. Pada rokok. Iya. Kula pengen jenengan tambani jane. Napa? Mboten iso kula wis ora iso dadi. Iya. Ampun wis ora iso nambani napa-napa kula. Lho berarti kalah kalih Mas Nanang mau. Mas Nanang sapa? Niki Pak, Mas sinten Mas? Ah nggih Mas Nanang sing ora weruh niku to. Lah niku saged nambani wae sajare. Oh niku mung cah gleleng kok niku ora. Iya, kok nambani tenan ya grayan tenan. Sing loro nggon sirah ning ngemek-ngemek tekan dindi niku. Lho, sing kathah menika nggih anu lho. Napa? Tunanetra ngoten saged mijet napa ngoten niku. Kula wis iso. Rasa tunanetra kula wae mahir nek kon mijet. Mbok perkara mari napa ora niku mbuh. Iya. Halus manis ternak ati Neno wis suwi gan kula golek isi podang jenar Neno ipa bunga hatiku
Nino nyanding bisa dadi tombo ya esok awan monggo Mbak Aprilia esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran aku nek sing sayang delah matur sembah nuwun Mbak Lia ya wis kepareng
hatur gungan podang kuning. Iya, matur sembah nuwun. Yo gentenan disrepek wektune ndak selantek. Ayo iki sing kurang siji gubuk asmara nok. Ya, iki sing dideke sinden sing kaya gubuk iki. Iya. Ayo Mbak Tatin jumeneng. Ya. Ayo. Ceket-ceket men ngaduke kok kangelan. Kok sik sabar ngopo lho? Iki sinden sing wani karo dalang iki cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya benakke apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng ki ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Apa? Ayo gek engko madheprono kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbok menawa ya pengen mengucapkan. Ngucapkan apa? Sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep nyinden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya tua apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tua orang anu. Orang ngelingi nek tua. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Orang ngelingi nek tua isih sok gaya. Lah aku isih sok aleman. Nah aku nek aku isih enom nek aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya Cungpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngayal tenan. Wis ben mengke wae. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Boyo sekali iki rasa njaluk bayar kan ora apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki ndi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to. Oh, wis entek abe yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendonong matane wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Oh, urung ramen-ramen lho kowe. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus? Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. Jangan aku mengkon delok TV. Lah rak wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek meng TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe
Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sindhen liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sindhen ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya, tanggung jawab. Ora usah kuwatir. Tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit. Wingi wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke Lah ora. salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Ya, Takonono. Pengen do ora wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka kowe ora. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning Ya. aku ora. Lah kok ora Mas justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM ra nyampe. Wow. Kok iso? Kok iso? Wah lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh tuku apa ini? Tumbas. Oh, to ya kowe. Roba kulit dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono. Kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku ngantian. Apa krungu kok? Anggere jejeri tak lungani, mergo aku isin jejer wong petok ki aku isin. Adus yo, kludak. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong Nek aku. jenenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen wae. mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nandi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, perus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Coba. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalong e. Kalong Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur. mongko tak ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku ki cah blobolomo lembah manah andhap asor e. Iya.
ngomong ki lho, ya gue yang ngerti lho. Apa? Wing semyen ke mutan. Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Hmm. Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya meng 3 ae. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Iya. Aku ngene Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Ah tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ah. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang Potongane ngene DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele me. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, ngene DG lho, Pak. Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan Nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak Dibake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone
Mangga. Catatan sajroning kendang sing apik mbok rasah dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek dong nabuhi iku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau di getak tung. Jreng, jreng. Getak tung ngono. Getak tung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca Nyuwun nyuwun dipun tabuhi dipun tabuhi ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Kanca. Apa toh? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Lan ngapa kowe pengen karo aku piye nang? Apa gak? Oh, kuwi. Madha nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku mung melu dalange yo. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng heeh sae ora sida apik. Kan melu Sena Nugrohe dadi melu bosok. Kuwi. Apa ora kuwi aku wis deneke. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Ambok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Bedari Durga kaya ngono. Lah ana dijaluk ora dikeke mindaran njaluk. Bedari Durga. Ayo
anake pirang-pirang bergasaan jim-jitan mriprayangan. Iya. Yo, terus ke. Aku gak lho nek gentak tuntung. Ya, wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Mbok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Nek ra sida takum lho iki. Loh, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catetan sakjroning ati. Datang saya merati. Aku kowe dadi Ning gubuk asmara. Denko njaluk tapake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok do karo aku do kaya ngopo? Aku soalé ya kowe nek disang saka kadoan ya ayu tenan. Iya. Ayo, Po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek Piye, nyandang. Kae do omong apa? Aja tok turuti omongane Wiyaga kok. Wiyaga kok tok turuti ora. Kon ora duntak nunung ya do temuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sis. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaiko. Wong do muni ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal e. Lah iya mulane nek tak ngene kan Mulane langsung. tok kurokke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam satu bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gede meneh. Pancene. Apane? Iya. Ayo, Nak. Diteruske dhisik critane ndak mandeg dalan. Ayo tak derekke, Mak. Tan samar mamaring sukma sinukmaya winayu ing sepi sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati